itu harusnya. Tapi ada satu kejadian di mana matinya orang syahid kata Nabi rasa didusi. Padahal ada sebab najis yaitu kematian. Tapi Nabi yang ngendikan ya sami'na wa ta'na. Lalu suruh protes. Bedanya apa yang mati syahid sama ndak? Cek beda, cek beda. Mungkin Nabi sing duwe Islam beda. No ya suka sami'na. Harusnya orang yang mati syahid pun kena sebab najis yaitu mati. Tapi Nabi ngendikan suci yo. Suci. Nah itu disebut an-nabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim dalam semua konteks. Makanya masyhur ngendikan mulane ki aja ngaji fikih tok, kudu setengah apal Bukhari nek dadi ulama. Ben roh nak utekem lu kadang beda mbek uteke Nabi. Dan sing kudu dibengkel ya utekem aja uteke Nabi ngono lho maksudnya. Lho Nabi ku unik lho. Lho kula niku mboten sombong, kula es kecelok cerdas. Iku kadang iku kagum tenan, maksudnya iku apa ya, logika nubuah itu beda sama logika utek-utek. Kemudian utek mis kecampuran LSM barang malah kacau. Misalnya gini, tak contohnya. Misalnya contohnya ini, kalau ini melarat misalnya. Melarat, terus ketika proses melarat itu ditolong Mustafa, Ruben, ditolong terus. Nanti aku sugih. Barang aku sugih, aku nak di duit itu tak kayak nama sabu. Biasanya ngerti duit tak kayak nama sabu. Lah terus Ruben Mbak Mustafa ini kena pembisik. Wah, Gus Bayu anti sejarah, anti masa lalu. Mau melarate mbek kita-kita kok bareng mapan ini abu. Meneh mapan terus digo wayah perang malah cangkeme do didi. Mergo ana kiai dhisik salami templek terus bareng wayah nyalem templek leren. Alasane wong nyata ora fitnah, nyata ya perkarane salam templek asem ae memang saku dienggo nggih pondok ta apa jebule dienggo wayah kene sing nyalami templek ra wayah kono. Itu langsung dinten. Kejogeman ngono mbek aku kualat. Tapi ana kiai sing nasibe ngono. Ya kiai sing latihan sing papan atas iso ora. Nah. Nabi itu biasa seperti itu. Saya ulang lagi, Nabi itu seperti itu biasa. Ketika diprotes, logikanya kan gak masuk akal. Mestinya yang punya masa lalu sejarah luwih diwongno, mergo sing kanca kerja, kanca golekno dhuwit. Tapi Nabi ndak nak ngamal ning Mas Abu, sing loro iki dibarno. Wah itu sahabat nggak kuat akhirnya protes. Singkat cerita itu yang masyhur itu tarikh. Nabi ketika miskin diusir dari Mekah sing rumat so orang Ansor. Wah dibiayai sak sahabate, sak muhajirin dibiayai kabeh wong Ansor. Tapi ketika Nabi mapan dan sudah Fathu Mekah, Mekah dikuasai Nabi. Itu kalau ada kelebihan uang atau kelebihan dikekno wong kafir Mekah, dikekno wong Mekah sing melarat-melarat sing utawa ya ora melarat tapi njaluk. Dikekno. Akhirnya orang-orang Ansor kan yang tentu yang nggak dewasa itu komplain kalau melarat sama kita anak sugeling keluarganya karena orang Mekah itu keluarganya Nabi dengar itu masyhur itu. Nabi dengar itu dan Nabi nggak tersinggung. Seorang Ansor dikumpulkan semua masyhur. Ternyata logika nubuah gini, wong Ansor ora biasa ngamal mbek Nabi. Ngamal itu mesti diganjar, ngamal, memberi, menolong. Ulang lagi, jenenge ngamal berarti memberi, menolong, mengamal. Keren gak? Keren, heroik. Pangkat sing wis heroik memberi iki terusno wae nganti mati. Lah nek kowe njaluk tak kei, berarti kowe zaman ngamal njuk imbalan. Berarti pangkatmu ini heroik, saiki murahan, heroik, saiki arep-arep. Iku nubuwah wis ora ngarah wong diutek ngono agak Nabi. Akhirnya lho iki lho bar heroik kok turun pangkat. Tomak ngatok. Isin gak cara wong di selera. Lho wong sing di selera waras biasa nulung Nabi, kemudian pas Nabi wis fathu wis keren, wis sugih kepingine njaluk Nabi. Isin gak? Puluhan tahun jadi pahlawan pas Nabi sepuh. Kowe ngem Nabi gak ileh, dhisik kan tau tak kei. Isin gak? Wong waras lho maksudnya iki bakas. Lah Nabi gak kepengen wong Ansor sing wis keren ngono iku ndek pangkat njaluk, sangka ngekeki kok guri-guri ndek pangkat njaluk. Nuwangis wong Ansor, nuwangis sadar betapa otak mereka itu gak sebanding dengan nubuah. Wis sajongke sing biasa ngekeki biasa malah terus wae nganti mati. Kowe apa ora isin imanem sing wis seneng Nabi saiki aku dadi nabi mbok jaluki. Berarti mbok konversi dadi materi. Kok ora isin wong sebab kaya aku iku
Kowe golek ridane Allah mbek Rasul toh ya ora tak nggo kepentingan pribadi, nggo gawe Masjid Nabawi, Masjid Kuba macam-macam. Kok terus saiki aku sugih mbok jaluk meneh, padahal sugihku kok Allah. Kon gedekno Islam. Aku gedekno Islam ya tak kena Mekah-Mekah iku benda gelem Islam to, Islam sing mualaf iku dadi apik. Nangis. Radina billahi robba wa bil islami dina bi Muhammadin nabiyya wa rasulah. Radina qismatan terus masyhur. Pun nabi kula ridho, pun jangan atur piye mawon kula ridho. Tapi wong saiki kan pikirane LSM kabeh. Ngrasa akrab ra dijak lunga tersinggung. Misalnya aku akrab mbek Ruhin. Ruhin itu melarat sarapan tak kei duit tak kei misalnya. Bedino awor aku. Bar seminggu aku lunga Jakarta nggo Innova cek kosong. Ora tak pamiti. Kanca kok ngono. Wis betul di rumah itu cek gak terima nak wong Jawa. Kowe di kanca akrab melarat cek sugih kaya majikan. Lunga ora mbok jak tersinggung. Akhirnya kene konco tapi ngeki alasan, sepurane ya aku lunga tapi rada aja aku mbek bojoku. Misalnya ra mbek bojoku sepurane ya aku kesusu. Mulane jari Imam Syafi'i, konco top ku konco sing ra perlu penjelasan. Ada perlu penjelasan ku gak konco. Perkarane modale suudon. Lah iku ning Jawa niku hebat. Sing suudon itu dianggap cerdas. Iya ya akrab kok ditinggal. Jadi duet kebodohan itu biasa. Jadi misalnya mau sing melarat wong komplain. Wong lunga di Jakarta mobil kosong kok ora dijak. Lho ngene ku sing ndukung akeh. Iya ya kanca kok ngono. Malah ngajak wong liya lagi kenal liya kok ngono. Dadi aneh wong Jawa. Cara akal nubuah, tapi cara akal ngene-ngene iki ya adone ngono. Lagi milih di akal nubuah mbek akal ngene-ngene iki. Ya milih akal ngene-ngene wong kowe ra nabi. Cuma tak terangno nabi ku beda carane. Mau kula cerita nabi ku beda. Jadi ora kena ditebak. Lha iku barokah maca hadis. Kowe roh nak cara berpikir Nabi ku beda. Terus masuk akal, sak usah diangen-angene masuk akal. Ya tapi kan angel dia akal. Terus contoh meneh. Nabi ku nek ana wong kok mulya banget. Iku jarang dikeki itu. Jadi Nabi itu kan kancane jenengan kok ora tak mbokeki sing iku Islam anyaran mbokeki. Imane dekne ku iman sing kuat, mentale memberi Islam. Nah iki mentale lagi ingin mendapat dari Islam. Mulane tak kei ata'allafuhum alal Islam. Mulane ning zakat termasuk sing digawe adalah wal muallafati qulubuhum. Ora ono ning zakat kok lil ulama al amilin wal auliya al mukhlisin ora ono. Masa saiki ora ke salah kabar malah ulama e zakat innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Ono innama shadaqatu lil ulama'il amilina wal auliya il muqarrabin wa syuhada wa sholihin ya ora ono. Iki kan orang-orang keren kudune dengan Islam memberi kok malah bolate mendak. Tapi ilmu koyo kula ni wis langka padahal mesti bener. Ora mungkin bener kan mesti mungkin kula mamun nerjemah apa sing didhawuhna Nabi teng hadis-hadis sahih. Itu nubuwah, beda cara berpikir Nabi itu beda. Terus kedua, Nabi itu punya kemampuan akal yang susah menerima nubuah pun nak Nabi nerangno itu jadi gampang. Nah itu memang kemampuan disebut uti itu jawami al-kalim. Saya itu punya kemampuan memaksakan kebenaran ke otak manusia dari Nabi. Uti itu jawami al-kalim. Misalnya gini, itu masyhur, saya teruskan cerita tadi. Ketika Mekah itu sudah kebuka dan Nabi itu nyaman di Mekah, nyaman sekali karena memang kampung halaman, kelihatan asik, ketemu misanan, minduan, ya pokoknya asik lah, happy. Orang-orang Ansor mulai khawatir, dulu Nabi diusir dari Mekah kan karena lemah. Sekarang Mekah sudah dikuasai Nabi, pasti Nabi nanti kerasan ke Mekah dan tidak mau kembali ke Medina. Terus kata Nabi, dengar itu ya nggak tersinggung. Terus kalau ada uang kelebihan ya dikasihkan misanan, minduan orang Mekah, orang Medina nggak dikasih sama sekali. Ketika itu dipergunjingkan, terus Nabi dawe lucu Nabi. Dawe ringan nih. Jong, delok wong-wong sing tak kei wedhus bar mulai nggo wedhus, sing seneng dhuwit tak kei dhuwit ya mulai, sing seneng unta tak kei unta ya mulai. Engko kowe mulai nggawa aku. Wa tarjiuna antum bi Rasulillah ila rihalikum. Atardona ayarji annasu bisyati wal ba'ir wa tarjiuna antum bi Rasulillah. Wong Mekah bar tak kei mulai. Terus kowe kok mulai nggawa aku maro Medina. Kowe milih ndi nggawa wedhus mbek nggawa Rasulullah? Wah, gue milih gue jenengan, pomong gak kado kabeh pun. Artinya apa? Akhirnya orang Ansor sadar
bahwa mendapat Rasulullah itu enggak terbandingkan atau tertandingi oleh materi. Mulane Rasulullah akhirnya ba'da Fathu Mekah kembali ke Madinah. Wong Madinah sewenang, wis donya kekno Mekah Nabi, itu penting kula untuk jenengan. Ini akal nubuwah. Lah cara akal LSM, cara akal sampean kan yang berjasa banyak ya nanti mendapat banyak. Meneh partai politik tambah kudu untuk akeh. Ngamal sithik kepentok akeh meneh ngamal akeh. Nah, teori seperti ini nubuah ini diwaris Abu Bakar radhiyallahu anhu ketika beliau jadi khalifah. Kadang orang Islam anyaran itu sekretaris negara. Sing ahli badrin, sing suwi berjuang malah cara saiki mau RT, mau RW. Udah protes, ya ana sing protes. Ini gimana? Jadi Abu Bakar, mulyane wong Badar iku wis mulya indawa. Dadi jabatan dunya iku wis ben dipek-pek wong sing rai-rai dunya. Itu nubuah. Sehingga orang biar terlatih dengan derajat di akhirat. Lah saiki gak wong dilatih derajat dunia. Misalnya ngeten contoh semaling gampang sing kula lakoni, wong kabeh wong saleh sak donya nglakoni. Kowe anggere bengi kan sujud. Paling gak salat isya lan tahajud kita ora kowe isya lah misale. Isya lan yo bengi, napa? Isya kan yo bengi. Ketika kita sujud, itu nikmat yang luar biasa. Dan itu kenangan terbaik kita saat di dunia. Sekali lagi itu kenangan terbaik kita saat di dunia. Kemudian ada negara maju kayak Amerika, Donald Trump tahu sujud. Kamu nggak pernah terlintas kalau mereka itu a'dhamu minna, lebih agung, lebih keren ketimbang kita. Karena kita sujud, mereka tidak sujud. Sehingga dengan cara berpikir seperti ini kita nggak pernah terlintas mengatakan misalnya Singapura lebih baik ketimbang kita, orang kaya lebih baik ketimbang kita. Karena kita dari awal nganggap derajat akhirat itu segala-galanya, yaitu kita ditakdir menjadi orang yang sujud atau orang yang iman kepada Rasulullah SAW. Dengan cara berpikir seperti ini, kalau ahli badrin itu sudah ahli badrin itu kan diapresiasi Allah lewat Quran bahwa kamu pasti diridhoni Allah. Dengan status seperti itu ning donya CRT, CRW, pengurus ranting wis gak terlintas tersiksa. Mereka yang sudah bangga dengan ahli badrin jangan kamu rayu. Melok perang kok jebule ketua RT, minimal kan pakil perdana menteri. Ojo latih ngono. Akhirat sing walal akhiratu khairul laka minal ula kok terus mbok latih ula. Misale kaya kula ngenten. Kula misale kecelok wong alim. Kok misale kula dadi RT ora tersinggung meskipun lurahe ruhin. Cara kula biasa wae, ben donya pek ngono. Barang donya pek wong kriting-kriting ben. Tapi kita ini ndak. Kita sekarang zaman akhir lucu. Tambang rasa soleh, tambang rasa kudu entuk akeh. Lho kok aneh wong soleh kok orientasine akhirat malah dunya. Jadi zaman akhir kok maju. Tapi ya pantese kacau pancen zaman akhir. Enggak masalah pancen pantese kacau. Tapi kan lucu, kita ini katanya soleh, orientasinya akhirat, tapi nak dunya kudu entuk paling. Lalu solehmu atas nama apa? Ning dinggon wong soleh orientasinya akhirat. Masyhur dawe wong soleh-soleh dhisik. Radina billahi kisman apa lana ilmun walil a'da'i malun. Tapi sekarang enggak. Orang itu dilatih mengkonversai kesolehan akhirat dengan mendapat dunia. Itu bahaya kan? Ganggu kelangsungan Islam bahaya. Nanti orang itu enggak latihan ikhlas. Di cara kula ngeten iki. Kula nak kiai ini jenengan. Kok misalnya untuk salam template 200.000, mubalek sing ra kiaimu sangon 2 juta, kalau ora tersinggung barang dunia wae. Memang harus dilatih seperti itu. Kalau saya sudah nikmati mulang mari ridhane Allah. Ya wis mulang mari ridhane Allah. Centok dunia cek ora wis seneng wong mulang mari untuk ridhane Allah. Barang mulang wis suwi puluhan tahun krungono mubalek mau pidato 2 jam untuk 2 juta, grembang mestine ra aku. Lho iku lama opo iku duti THK ngono. Nah wis ulama wis bangga mek mulang mari ridane Allah titik wis. Nek golek ridane Allah ya wis dunya dianggap sepe. Kudu dilatih. Aku nek ngomong tok kok ngene iki ora paham. Ajane aku ora seneng ngamuk. Tapi nek ora diamuk ora paham ya wajib ngamuk. Mulai Nabi Musa itu faraja Musa ila qaumi khutban apa? Asif khutban itu marah besar. Kamu mati diterangno gak paham. Saiki ku wah kacau.
Misalnya kue Quranem fasih, makhratem fasih. Mbok mulang musala santrine loro. Ana ora pati fasih nggih TPK gede, luwaris, wisudane gedhe untuk duwe akeh gremeng. Gak fasih kok dihormati. Lah kowe fasih golek ridane Allah apa golek dhuwit, golek dhuwit ngomong. Bareng kon ngomong gak pantes isin. Nah isin ora usah ngomong. Aneh-aneh, ikhlas kok ora menisan. Jadi nubuah itu kalau nikmati ikhlas itu luar biasa. Lah anak kowe wis derajate nubuah ngene iki, iku koyo sing disairno para sufi-sufi dhisik. Kula bolak-balik matur koyo istilah kok Habib Syekh iku. Tapi itu nagamanya orang-orang dulu. Ya kados laula kaya zinatal wujudi ma toba aisi wala wujudi wala taron namtu napa fi sholati wala ruku'i wala sujudi. Cara berpikirmu laula kaya zinatal wujudi. Andekan ndak kamu ya Rasulullah, ma toba aisi wala wujudi. Wujud saya itu ndak ada gunanya. Karena kita hidup kayak hewan, wae mangan-mangan, wae kawin-kawin. Baru kayak ajaran Nabi kita sujud ning Allah Subhanahu wa taala. Dan itu inti hidup ya sujud itu. Mulane wala taron namtu fi sholati wala ruku'i wala sujudi. Dan andai kan ndak karena hidayat Rasulullah kita ndak pernah menikmati rukuk dan sujud. Jadi dulu lama itu nak sujud sampai diredaksana wala taron namtu, taron nem maknane nyanyi. Karena ajaranmu ya Rasulullah, saya kalau sujud tuh nyanyi-nyanyi. Maksudnya nyanyi-nyanyi itu sangat menikmati. Saya gak wong do biasa sujud tapi ngeluh, tak rewangi ngene jujur rezekiku angel, kok enak wong-wong sing ora tau sujud. Berarti kamu menganggap sujud itu belum menganggap lebih nikmat ketimbang dunia dan seisinya. Padahal dawuh Nabi, sok ben nek ning akhirat jong kowe tau sujud pisan, iku ngalang-alangi dunia sak isine. Karena orang yang nggak pernah sujud di neraka, kamu pernah sujud di surga, dan surga itu fasilitasnya jauh di atas dunia. Tapi kita sujud itu bolak-balik. Terawih tok sujudnya ping pira? Ping 40, masa bianter ngono. Mana ping 40 ono luwih. Kan terawih iku 20 rakaat ya. 20 rakaat sujudnya piro? Pindho ya? 40. Iya. 60 tapi ratu maknina war. Bingung ngomong. Kalau nak terawih seneng makmum, perkarane ana salah ben takok pengiran. Hak sujud kok ngutang, kok cepete ngono. Lah imame cepet Gusti. Jarene makmum kok nanut imam, lan imam yang diburu sebenarnya. Lah iya, cara fikih kan wajibu alal makmumi mutabaatul imam. Makmum wajib anut imam. Jadi azumen takok pengiran. Hak salat cepet ra teman imame Gusti. Kalau kan wajib anut imam. Hari Bapak takut, Imam kenapa kok cepat permintaan pasar? Bebas hisap. Lah Imam sampai gitu ya karena tahu konsumennya mintanya seperti itu. Wong jajal suwi ya langgare sepi. Wong ana ora terawih takok, sing cepet ndi. Ora kok sing apik di. Cepet di. Mula ate teng Lasem iku ana imam sepuh, lagi ape mara imaman Pak Fuad sing guri. Waduh, kok bayi ku suwi. Sing guri-guri langsung loh kecewa deh. Mestine imame ku rogen jebule wong sepuh. Wah, jojo ku sujud. Beda. Kula nganti saiki ora tau ngimami traweh. Perkara niku kula ora siap tanggung jawab dadi makmum wae makmum. Cara aku nak kesuwen lah ya keberatan wis. Jadi yes muga-muga tampa pangeran ngono wis. Tapi sampean tak latih berpikir nubuah nggih, kudu latihan Kang. Mun nang ngandel kula. Ning donya mampir ngombe, awak dhewe sedherek kas yo mati. Ben sale umur paling rata-rata 70 70. Bariku mati. Ketika kita mati, yang kita kenang di dunia itu hanya sujud karena itu perintahnya Allah wasjud waqtarib. Kita ini di dunia disuruh sujud, ora dikon sugih, ora dikon jabat kon sujud. Meskipun kamu enggak apa-apa, punya jabatan enggak apa-apa, punya uang enggak apa-apa, tapi perintah Allah itu disuruh sujud. Dan kita sujud. Soal sugih melarat itu biasa lah. Si sugih ben sugih si melarat benar. Tapi identitas sejati kita disuruh hidup karena untuk sujud. Kita sudah sujud. Berarti punya nikmat yang untuk membeli surga. Kemudian setelah sujud yang dapat surga kamu ngeluh perkara ra sepeda motor, perkara ra sugih teko eleke ngono. Berarti sujud itu mung iso wala taron namtu fi sholati wala ruku'i wala sujud. Lah itu nubuah. Mane masyhur. Nabi nak lagi banyak problem. Iku Nabi mlebu metu takok Aisyah, "Kenapa ya Rasulullah? Bilal kok ora teko-teko Bilal?" Terus ketika Bilal azan. Nah, azan Bilal kalau mau azan notok Nabi untuk persiapan sholat. Nangis Nabi seneng terus tanawwara wajhu.
Ta'anna hakit atu samsin. Nabi terus kowe tok seneng, bar ketok sumpek diundang Bilal salat tuh seneng. Arihna ya Bilal, arih ngeke istirahat sira nak ing ingsun ya Bilal. Yo Bilal nang salat cepet aku kayak istirahat. Jadi Nabi itu nganggap salat itu istirahat. Mulane masyhur wa qurratu aini fi salat, ketenangan jiwaku itu saat salat. Umate ta lagi muangan ana kentong. Waduh. Ora kok yo syafaat iki piye. Ya tapi ora nabi wis ben ngene iki. Tapi cek bedane kakean, Mas apa? Bedane kok kakean. Kacamata baca ajaib segala ukuran bisa dipakai untuk nyifati salat arihna ya Bilal, kasih aku istirahat. Nabi sebagai pemimpin besar kan ngadepi perang, ngadepi Yahudi, Nasrani, ada penggulingan, ada makar, ada orang munafik sing nang arepe manis gurine bodoni, itu kan tegangnya luar biasa, nak nuruti tegang. Tapi Nabi itu kalau tegang lebu metu terus Bilal ora teko-teko. Bareng Bilal teko arifna ya Bilal terus sowenang. Udah kalau sholat itu Nabi. Nyuwaman gitu, nyuwaman. Saking nyamane nak maca 200 ayat kaya. Wani ke makmum Nabi, pinten? 200. Iku ana sahabat sing gambar, aku tahu jajal Nabi ku salat takbir, tak tinggal mulai nyembelih wedhus, tak beleh, tak lulangi, tak masak, aku mangan balik Nabi cek rakaat pertama. Ya jajal. Dhisik kan ora ana jam tes-tesane ngono, wani ke. Mulane Nabi cara roh traweh model Wonokromo, model jejeran, model. Padahal Wonokromo wis apik. Wis standar. Pokoknya roh taweh ndi Blitar. Wah. Padahal Wonokromo Kudus wis apik wis. Blitar piro? 8 menit. 7. Nah. Piye wis. Iku mate Nabi Sulaiman, iku ora mate Nabi Muhammad. Rumate Yusuf sapa sing tukang nggawa Raja Bilqis iki? Asif bin Barkhia. Model kilat ya. Nah, kula ngoten iki ora tau iku piye karepe kiai iki. Tapi aja mbok kritik, saiki wis ora. Sawise dikomentari wong akeh, 7 menit. 7 menit pitu dibagi 20. Piro iku? Min piro iku? Pitu dibagi 20 piro? 1 menit 3 rakaat. 1 menit 3 rakaat. Lah Fatihah mau pirang huruf. Terlalu makmum Nabi lo seweru 200 rakaat 200 ayat Nabi yo enjoy wasik sing makmum yo asik padha pahame padha saleh diame no bar dosa wenang bar salat mergo kaya wis istirahat wa qurratu aini fi salat. Oh iku yo keren no. Yo nek sahabat iseng jajal mektoni sinten salatena. Nah, ning daerah kula mboten ngerti imam wis suwi Mas. Barno sik tinggal ngopi cek suwi. Tapi nyata lho, umpama kowe iku wis ora kudu sesoleh Nabi keduren. Misalnya kowe nyaman, misalnya Said Ali Zainal Abidin itu beliau satu hari itu sholat 1000 rakaat. Ketika ditanya, kenapa engkau sholat 1000 kata beliau itu gini, sajana aku pengen sholat mau 2 rakaat. Ya 2 rakaat til. Bareng bar sholat 2 rakaat, ya Allah matur nuwun Gusti jenengan rezekani sholat ketika orang lain dalam kesesatan, ketika orang lain menikmati kebatilan, jenengan nekir kula nikmati kesolehan, yen ku sujud teng jenengan. Kula syukur Gusti, terus takbir meneh takbir syukur, sholat neh 2 rakaat. Terus syukur meneh. Matur nuwun Gusti, wong wis ribet urusan dunya, urusan batil, urusan gento, kok jenengan takdir kula sholat, syukur sholat meneh wis 6. Kalau nanti jajal mau kuat 100 rakaat, tapi aku tahu lumayan nanti bang gue, aku tahu sholat ranjarang itu jadi 100 rakaat. Pokoknya sementing kita tahu. Lala rapati sewu, makomera sampai sampun. Tapi kan tahu, maksudnya tahu gak terencana sholat 2 rakaat. Kalau isek kangen pangeran tak tambahi, kangen mana tak tambahi. Dan itu tidak plagiat, artinya orang jarak kepengen keren guys, pokoknya seperti itu. Balenina ya raiso kudu harus isek, kudu berontok ke pangeran. Yo terus kesel nang dina kowe bayar kon 1000, 20 wae.
Tapi gue tak latih cara nikmati sholat kayak tadi. Kita ini kan pasti mati, seorang lagi kita ini pasti mati. Dan setelah mati, yang paling kamu kenang di dunia adalah saat kamu sujud, itu pasti. Saya ulang lagi, kita ini pasti mati. Dan yang paling kita kenang saat kita mati adalah kita di dunia sujud. Dan itu identitas kita. Pemenang nak soben pengumuman orang-orang masar. Delok wong-wong baduke ana cap sujud ta ora? Maksudnya ora irenge lho, maksudnya nur. Ora ana ulama sing darani masalah baduk si apa? Asar sujud itu apa ireng ora ireng mboten. Kabeh ulama darani si mahum fi wujuhim min athari sujud itu padha be ayat yaumatarul mu'minina al mu'minati yas'a nuruhum baina aidin. Dadi angger nur wajahe kok ana nur berarti ning donya sujud. Dadi ora masalah napa? Ireng ra ireng mboten. Iku masalah sajadah niku. Sajadah to, misale sujude suwilah nak sajadah wapi empuk menawa ketok ora ngecap gitu ya. Kowe wis cangkem elek ora aku lho. Aku kiai tetep cangkemmu apik. Kiai senengnya aku. Mak aku cerita aku masalah sajadah. Kok mbok rono mester barang. Oh, waktu orang wong hasud itu. Ndak artinya gini loh. Nanti ketika identifikasi di akhirat siapa yang benar siapa yang salah itu Allah ukurannya itu tok. Simahum fi wujuhim min athari sujud. Yu'raful mujrimuna bi simahum fa yukhadhu bin nawasi wal aqdam. Jadi orang-orang pendosa itu dilihat saja sama malaikat bagian identifikasi. Baduke ra ono nur berarti brek ning gerbong kiri. Kok baduke ana nur simahum fi wujuhim min athari sujud. Nah, dengan status sujud yang seperti itu dan fungsinya seperti itu, faedahnya seperti itu. Kowe sujud kok kesusu tangi ku piye? Wong nanti itu yang menyelamatkan kamu dan identitas kamu indah Allah. Mulai kalau nak sujud tuh tak nikmati tenan. Wong kalau nak sujud seneng tenan. Senajan kalau orang-orang sholat sunat, tapi sujud kula niku kualitas A. Mereka tak nikmati tenan matur nuwun Gusti jenengan negdir kula sujud. Ini identitas saya. Sampeyan delok teng kene kitab Said Zabidi sinyare Ihya. Oh nak muji sujud sundul langit sampe huwa kulliyatuka huwa mahiyatuka huwa qauluka huwa madatuka. Sujud itu identitas kamu, hakikat kamu dibikin ya untuk itu. Dan orang salah benar ukurannya sujud apa ndak. Bagaimana mungkin kemudian sesuatu yang jadi identitas kamu ke sujud ra betah gak tumaknina iku apa-apaanan. Dengan pemahaman seperti itu nganggap sholat itu kan spesial tenan. Itu disebut wala taronnam tufi sholati wala ruku'i wala sujudi. Tapi kowe kan ora. Waneh. Islam waneh, aneh-aneh. Cara akal nubuah. Maksudnya balik iki cara akal. Wah, berhubung akal ora nubuah ya sing ngene iki wae urip sing ngene. Poso buka bareng muangan kok ana tet imsak. Waduh. Pokoke kabeh ibadah iku waduh. Bar buka aja asik-asike rokok kok ana adzan. Waduh. Ya Allah, salate kok guri bareng imam salam wis pewencing terus aduh, cek eling kolake ning omah. Lah ngono kok ape daftar wali. Cara aku tukang inventarisir ra tak tampa yakin ra tak tampa. Ya tapi ya kowe mati Kanjeng Nabi ya muga-muga disyafaati. Engko aku tak sing matur, pun maklumi Nabi niku mono ning zaman akhir. Ketika orang lain wonten niklab, wonten dugem pira-pira niku teng masjid raweh. Ngono gak dadi zaman akhir rusak nggih niku lumayan pokoke lumayan yang bandingane dugem. Ampun badheno putune jenengan Said Ali Zainal Abidin mboten kelase niku. Bandingane sing teng mriko lho dugem. Ya wis nek bandingane ngono ya luweh apik alhamdulillah.